Ngereng. Nopo kek ngamuk. Eh, nopo? Tengku loro, kan? Loro. Tak kira ana masalah opo. Ya wis rasik yo. Hehehe. Gose. Nopo nopo. Ah, ngerti iki. Mesti api nyilih duit iki. Iya, Kang. Lah, tapi kan gua opo? Aku suntik, Kang. Suntik. Duh, tengku loro iki. Lah, alamu ki kenapa bisa nemen suntik iku? Iki koro-koro mangan pecel yang limbu. Lah. Duh, limbu ki olone kaya kae. Lah kok ditukoni? Pecel yo ora enak. Lah piye meneh, Kak? Ngelik kok. Ya wis, meh nyilih duit piro? 200. 200 to? Iya. Ora kurang. Ora wis 200 bae. Yakin? Yakin. Ya, sik gampang mau 200. Ono. Ditipu piye? Iya, oke, ngene. Piye? Lah kok ngono? Durung jelaske. Perasaan aku sih budek apa memang durung jelaske ya? Durung lali. Nah, oke. Mau? Heeh. Bagong kuwi nyilih duit aku 200. 200. Eh, 400. 200. Tak wene duit 100. Lah terus lah kok malah aku sing utang 100 iki piye? Ya utang 100 iki kan gopo, Kang? Ya gara-gara awakmu iku. Bagong jare diare gara-gara mangan pecelmu. Nah, lho, nah, lho, nah, lho, nah, lho, nah, lho. Ana apa maneh iki, Mbok? Aku ora ngerti, Kang. Alah, ora salah-salah ngaku wae. Piye, Mbok? Iki piye? Bener ora? Gara-gara mangan pecelmu Bagong dadi diare? Ya ora, Kang. Kae, Bagong kena telepon. Telepone ning ndi? Napa sampean kok ora telepon ke suarane? Sik tak mlebu nyebut telepon. Iki piye? Iki piye? Lho, iki piye? Sik, halo. Sik ono telepon. Kang Bagong ndi piye? Halo, siap. Siap apa? Urusan aku. Kok urusane sampean? Tenang-tenang wae, tenang-tenang. Mengko tak pakai take. Bagong dipakai take ya, Bos. Iya. Salah bagongnya apa, Kang? Wis dipeti wae ya, ben aman. Bagong kok dipeti. Aduh. Aduh, kenceng sampean, Kang. Aduh. Piye, Kang? Mengko ndene wae ning omah. Di tempake pick up. Tempake pick up ya, Bos. Iya, kan jake barang dagangan tok bagong iki piye? 5 menit disambut wae.
Neng mai kono. Ya Allah, tak bagong nang. Siap. Piye? Bagong piye? Baterke. Piye? Waalaikumsalam. Kang bagong nang. Piye bagong piye? Bagong piye? Apa meneh? Bagong piye nang ndi? Pesan bagong. Ya. Dipake tak iki piye? Limbuk. Lah kok limbuk? Aku ora melu-melu. Lah kok limbuk? Pesenan. Waalaikumsalam. Hei. Kang. Kang. Kang bagong, Kang Garek. Kang Garek, bagong piye? Lah duduk-duduk wae duduk. Gawe pemeanku nangirku salah. Bisane salah, Kang. Lah kuwi nang tengah-tengah dalan yo nyangkuti wong. Yo tanggung ra, Kang. Tanggung apa, Mbok? Tanggung bae ora nyakot nang atiku sisan. Nang atimu, Mbok? Heeh. Kaya ora ana wong wadon ayu maneh apa? Ben urusane limbo, saiki urusane aku bersih samping lingkungane bersih dan sehat. Nah, nah, saiki arep buang endi yo? Ah, ngono bae lah, men aman. Waduh! Apa ini? Kelakuannya sopo? Kelakuannya sopo ini? Kang? Kang Petruk? Kang Gareng? Bu? Limbu? Duh! Orang ada uang ini. Tapi kok sih? Iki kira-kira buntelan iki isine apa yo? Jangan-jangan isine lumayan. Bukaan isine harta karun iku, Gong. Jangkrik. Iki kan pecel sing tak pangan aku wingi. Kok bisa pilih meneh? Kelakuane sapa iki? Tapi ora ana wong ana kene. Wah. Buang sembarangan telah. Duh. Sorry, Gong. Sampean ki buang sampah aja sudah. Mau ora nang kene ku ora ana tempat pembuangan sampah ae, Gong. Turu ra, Kang. Dene iki tak tukuri. Piye? Buang sampah kuwi ning tempat sampah.
aja ning sembarangan tempat. Kudune kaya kuwi. Iya. Lah kok iso? Iya lah, kan oke. Sampah kuwi ana sampah organik karo sampah non organik. Bisane dibedak-bedakke tujuane apa? Oke. Angger sampah organik. Kuwi bisa didaur, bisa terurai. Kaya kuwi. Iya, takon. Kowe nang kono awet mau kedukruk-kedukruk nang pinggir kali kuwi ngopo? Ngopo? Wetengku mules. Lah kok mules? Iya, wong mau koro-koro mangan pecel limbuk. Oh, berarti awet mau ke BAB. Iya. Kowe kuwi awet mau ngandani wong tapi awake dhewe salah. Nek priye? BAB kuwi aja nang kene. Iya, terus. Kudune nang omah. Nang omah. Nang WC umum. Aja nang kali. Lah nek nang kali iki banyu kali kuwi nggo nyuci, yo. Nggo masak, yo. Nggo kadang-kadang nggo awake dhewe ngombe, yo. Nggo kiye? Nggo banyune sawah. Lah kok malah nggo BAB kuwi aduh, mulane kuwi kuwi diare kuwi mergo kowe ora bisa njaga kebersihan lingkungan. Oh, mosok kan. Nah, kuwi. Saiki iki mau. Kang Bagong iki kene jebulono. Bagong. Sing mau gawe jemuran nang ngarep omahenyo. Nah, kuwi. Kuwi. Nah, kuwi. Nah, aku kuwi iki iki. Mangan pecelmu, Mbok. Wetenge mules. Iki gara-gara pecelmu. Lah ya saiki iki kejemurane nyo wisane nang dalane nang ngarepan. Wis, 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 wis. Stop. Saiki ora perlu padha gresula, sing penting awake dhewe iki padha sadar. Ngerti apa ora? Aku isih mending, Kang. Kae teloken Kang Gareng. Kang Gareng. Kang Gareng napa? Kang Gareng kuwi gawe pabrik tahu. Tahu. Kuwine kuwi limbah kuwi ora ngendi-endi ora. Lah kok iya? Oh, kae teloken kae mono. Iki Kang Gareng iki nang iki ora beres. Ora beres iki Kang Gareng. Saiki dulurku Kang Gareng. Ayo. Nah, kuwi. Kang Gareng iki. Enggak, enggak. Halo, siap. Pirang peti maneng? Ulah, tak wene diskon. Mah, lah, paring yo, rong menitan tekan iku. Anak buahku wis ngeterke. Oh, gampang. Tak terke. Nah, transfer bae sing penting. Yuk, tangkap. Yuk, tangkap. Tangkap. Yuk, yuk, tangkap. Ayo kita tangkap. Ayo, goreng teman. Ayo. Limbahmu kuwi lho. Limbahmu celengan dingin di ora limbahe. Limbahmu. Nah, kuwi. Kena penyakit. Yo. Gawe penyakit kuwi limbahmu. Terus apa bungane karo aku? Lah yo ono. Ayo kita tangkap. Kae lho limbah. Kuwi lho limbahmu gawe penyakit kae. Delok kae nang ndi ora kae. Nang ndi ora. Sing nyepapake. Kayane bojone sing nom. Rama deh. Ayo berangkat. Ayo berangkat. Lumayan. Wong mbok kenalke wong. Iki jenenge Loro Ayu Sri Kandi. Oh, Ayu Sri Kandi. Loro Ayu Sri Kandi. Petugas puskesmas Kang Badhe nerangke tentang lingkungan bersih lan sehat. Oh. Nah, iki kene. Sing tuwa iki, aku sih. Piye, Kang? Rasane piye? Enyep. Syukur. Asal tau. Oke. Lo, apa ini? Di YouTube. Iya kok. Ini ngumpul oleh, ini ngumpul kafe, ini ngumpul. Ngumpul, Roro Ayu.
Iya, jadi saya kesini akan mengadakan penyuluhan lingkungan bersih dan sehat di desa ini, Bapak Ibu. Oh, arep ngadake penyuluhan. Akan datangnya musim hujan dan berakhirnya musim kemarau. Jadi yang ada kaleng-kaleng bekas, sampah-sampah yang berserakan, mohon sesegera mungkin untuk dibersihkan. Iya. Karena limbah yang bau dan tertimbun cukup lama itu akan menyebabkan berbagai masalah lingkungan dan wabah penyakit. Contoh nih, diare. Nah, itu satu. Yuk, itu bakong kuwi. Patelmu, Bu. Ya kowe jadi diare kuwi. Kuwi bergairah. Demam berdarah. Maklum wis tuwa. Gatel-gatel. Limbu kuwi. Limbu terus. Nah, kuwi kuwi. Wes, saiki ora usah ribut-ribut. Saiki ayo bareng-bareng. Kresik-kresik. Petruk. Kae lho. Kaleng-kaleng bekas dikelompokno terus dipendem. Lho, apa rendi iki? Lah jarene yo dipendem. Oh, asembrono wong tuwa kok dipendem. Kaleng ngomongnya mau Rama njaluk dipendem. Oh, salah. Salah. Apa? Kaleng bekas. Duh, Rama bekas. Aduh, tak kira Rama bekas. Aduh. Parah. Sorry, Kang, sorry, Kang. Iki kowe baliyo resiki kolak-kolak ning beri rumah kae. Ben aja ana jitik-jitik nyamuk. Nek bisa ember-ember kae sing ana banyune ditutupi yo. Kowe kok tau romo. Apa ngene? Ngene bae, ngene ono. Ngene bae. Kae limbahmu diurusi yo. Nah, kuwi resike ben aja mampet, ben aja mambu. Nek bisa limbah taumu kuwi aja dibuang langsung ning kali. Sistem aerob sing bisa ngatasi pengolahan limbah tahu. Aku ora iso iku carane mo. Opo delok-delok kae lho. Pak iso opo-opo kae. Kuwi urun kono engko langsung dikerjano ya. Sing koyo ngene-ngene ya. Ya, pokoke yo ngene-ngene ya opo. Ngene-ngene ya kuwi. Duwe kan ora duwe iku piye? Ning Bu. Kuwi ana tugas e. Kaes jogane dibok disaponi kabeh ben resik. Siap ki lurah semana. Ben aja ana nyamuke ya. Wis rene dak beli. Siap. Siap. Oke. Ayo. Pengen deh. Lah jane bali kok. Bali ora nomo. Ayo ora nomo.